Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Smaus. Halo pemirsa semuanya, selamat pagi. Oke. Boleh pet jebol Enak mbak. sore. Yo golek kartu lho. Aku pengen tuku cepat mbak, cepatnya remuk kabeh mbak. Wis temok. Wis banyak Apa botolku kuwi remuk gondol Apa jipuk mbak ning meja? Mbok botol mengi. Lah jipuk Orang. ning kamar nek gak ning gone meja. Apa ning ndi iki lho ngeterno tuan putri. Apa iki lho tak jipuk voucher timbang eman-eman yo. Voucher bulan ini yo guys yo. Ki enteke yo Desember iki gak oleh mlompat-lompat ketimbang kene nganu kok nyanter anti gawean yo. Gratis hadiah kupon. Ndeloki Kupon apa? Lho, kok tak dono guys. Voucher gratis. Melayani gratis facial, potong rambut, smoothing semir, bekam, facial lulur, sauna, make up, sewa baju. Sewa baju coba. Burine enak iki. Karena apa? Biar blerek. Perawatan wajah iki lho. Perawatan gigi, bekam, minat jenenge dek lho, kene grepe ning salon ya guys ya. Timbang gratis jipuk kesuwen lakon ya. Suwen. Santai, tak gratis. Untuk gratisan. Kok gratis bar apa? Bar turu kono. Bar turu kono. Ini anu rambut guys nek. Rambut. 100 ki Untuk ngene iki. Yo. Lah 100 yo, 100 ke atas. 100 ke atas untuk bekakas ngono ane gratisan. Facial. Lho nek grapean mumpung promo guys apa ndang padha rono. Lah, iki anu diingi piye? Pokok dijipuk sapan terserah ya. Terserah penting Desember ya. Yo, diingi kae. Nah, ngono guys. Wis nanti dilanjut lagi. Oke. Oke. Kak. Tapi anjal guys. Wongnya curiga mbak. Kok isu-isu terus. Terus lepal kamu. Gak nanti. Ya sampai kan lumrah ngono lho mbak. Ya sampai kan santai-santai ngono. Kok wala wis opo kowe. Apa nek tidak nek fotonya mau kowe. Saya nek fotonya mau kowe. Los aku ora edan lanangan, edan dhuwit. Golek dhuwit iki lho. Oh, iki enak bakal enak. Enak yo tema. Cuma iki gaweane kene kayak wong dolanan, guys. Maksudnya iki jalan-jalan seneng-seneng. Ngono lho. Nyawangi penak. Sing nyawang penak aku yo ngelu. Iku ngonten apa ngono lho, guys. Apa nek matan. Ayo sijitan matan terus apa? Terus apa bingung yo. Ero kalian yo. Heeh. Belakang iku ki Mbak Deni Mbak Isma. Oh, biar rasine iki peduli apa iki kok tenda gak meden-meden. Oh, ini. Ini licik kok salonnya ini. Mana kita? Nek orang gratisan ya gak guys, Bu, gimana sih? Wes duwe konten, Bu, ayem. Apa enek iki? Maksudnya enek yo. Ya sosial. Ya apa ini? Ya. Oh, biar ya. Enggak. Ning kene iki gak enek apa-apa. Polisine ngotot makan, guys.
standar ya wis kok digoleki ning kono santai. Sak tujuan sik nek kabeh mbok ayahi. Halo, iki Loh. Kita kesini guys, ke markas tempat dimana kita mumet. Biasa kita lagi oke. Cuma kok yo pas ya. Pegawene mbekan sing anune dhisik anu apa? Oh. Gak sama lu. Gak mlebu ya, Pak? Gak, aku libur. Masa Mbak? Gak, Oh, gak mlebu. Mbah kok yang jangan lali. Masker yang biasa aku suka. Biasa 30, suka 40. biasa ya. Sing penting keramas. Ini panas. Sama enggak? Gak bar keramas. Bar kanggo rek bengi. Dek ini kono keramas. Ini no keramas. Ayo berkelong keramas. Saya bikin promo ini. Satu. Mbak, Mbak emang entuk voucher apa? Iya. 100. Oh, kita padha rene, guys. Iki mumpung promo. Apa rai? Njeluke Mbak juga. Facial tok apa semua perawatan? Aku taruh untuk dek kartu kuwi. Nek muni ka muni facial tok ya, Mbak. Facial. Tapi mbok sih. Heeh. Aku yo ora ro facial ya apa? Lah buke nang ndi nang omah? Di pasar. Oh, di pasar. Gratis facial. Enggak. Facial ki apa aku yo ora ro. Facial yo muka toh. Muka Rene dia Pak Nom. Pinsete. dipeseti. Loro. Loro, Mbak. Iya. Loro. Beli komedi jero. Oh, diresiki ya. Diempet nek loro. Ben resik. Nanti mati setrum. Penak nek isuk ngene iki lho urung ana wong. Bisa sepi tak Cek sepi ra kemrungsung. Wis ning kene nah ya. Jelas ngelune ilang. Iki rasa apa iki? Melon. Hmm. Dek iki pentole enakmu ya, Mbak ya. Tak betul ya. Sekolah rek. Dene panganan. Iki men panganane. Cara mana tek di ngene iki ben sirahe ra ngeluh apa piye, Mbak? Ya. Tak kok sing ngono. Kok penak nek Mbak enek mijet iki. Iya. Wis nganggo teknik Mbak ngene iki, Mbak. Iya, Ora angger. Aku ora iso kok. Alah ya Dik, ya treatment apa, Dik? Samponan. Apa smoothing? Oh, samponan. Ada. Rumahnya mana? Kuncen. Walah Kuncen ya sampai teko kene. Kuncen netan ngono lho. Cet, sirai pasti ben gak kopior. Enak yo nek apa sih sedikit. Iya. Walah iki lho ning salon jek nganu nggawa buku iki mesti cah pinter iki. Ya. Jelas iki. Terus kutu buku jadi orang sukses iki sampean. Ya ya nih. Kowe mbek aku refreshing maksud aku. Metu wis tinggal iki anune. Ngalah. Walah rasanya keras. Ini patak tempe ya. Iya, jos. Nek seger minyak-minyak itu cepet dimaskeri yo Mbak yo. Alhamdulillah. Heeh. Aku potong biasanya. Iya. Di. Hari lama berarti.
Ini guys. Ojo ngomong. Enggak dolan kok. Biasane meeting ngono Kak. Aku kok mulai soalnya. Itu aku mau bengi. Iya. Wong nih. Ki anak spesialis dhewe-dhewe, Mbak yo. Ora iso banyak kok. Soalnya kuwi mesti wis senior iki. Yo ora Mbak, kok iki apa Rek gak mumpung aku nganggur. Oh, ngono. Suwe Mbak ngene iki engko? Yo kurang wae sak jam. Sak jam ya wis tak turu sik bar iki. Tak eksekusi sik dimpet ya Mbak. Pat nek lara. Kita hapus kabeh lho yo. Mang sanggup make up ora ya? Gak sanggup, Mbak? Kak. Gak. Blobor ya wis, Mbak. Saking jorok. Tidak tahu dia lagi iki. Terbatnya dia. Yang ini nek ora gratis bayarnya pira, Mbak? Sing biasa 35 Mbak. Heeh. Terus sing detok 50. Oh. Oh. Lha iki sing biasa apa sing detok? Sing Kan biasa. iki sing promo soalnya. Lah nek sing detok apa? Sing detok kanggo flag hitam iku. Oh, coplok langsung. Juga sih. Yo butuh proses. Butuh ya. proses. Iya, iya. Nek instan nak medeni. Lah ya malah bahaya ya. Coplok. Wong wedok ya. Ora ngene iki engko ya piye? Kok bojone nglirik liyane. Ning njaba ki ayu-ayu. Mulih wasna butek. Tapi tenan nek wong lanang ki. Lah wong njaba saiki ayu-ayu. Oh, dene yo ngene, guys. Sekali-kali diresiki. Kuwi cara mana flag hitam apa jerawat, Mbak kuwi? Nek iki flake gak ono sih Mbak nganu nek jariku. Cuma iki lho jerawate mbek bekase. Oh, bekas jerawat. Bekas jerawate kuwi anggerane tak anu ning kuku, Mbak. Oh, iya itu sing dari bekas. Karena emang yo tak cototi. Ane berhasil kok sih. Rene neh. Duh kok neh, Mbak? Iya iki piling, Mbak. Oh, dhewe. Iya, mau kan belum ngersiin make up sik to, terus iki piling. Wah. Jos. Mesti peringnya ora, Mbak? Perih. Sik ya, soalnya kan perahnya nih. Lah kuwi ngelune ilang. Yang ngger-ngger ki ngelu gak kuwi. Mulai Mbak iki. Iya, itu dieksekusi, Mbak. Aku Bismillahirrahmanirrahim. medune Terus jerawate. dong ora gak yo. Gak. Aja terus. Tak pinset itu. Oh, iki pinset. Oh, wis glowing mening. Iki cara mana minimal nek ngresiki ngene iki pirang wulan apa pirang dina apa pirang minggu, Mbak? Nek apa kuwi? Pori-porine gede-gede paling ora nganu, Mbak, 2 minggu pisan. Rong minggu Seorang pisan, minggu. seorang minggu. Nek delok piye pori-pori. Kan kasar Mbak jenenge. Oh. Nek kan mbok kocone ketok gede-gede. Lah nek apa halus pori-pori ini? Nek halus. Saulan. Heeh. Gak patek. Gede yo. Lah Orang pisan aku mungkin ora Mbak. Pori-pori. tapi tidak begitu. Cuma jerawatmu Mbak senang. Sensitif. Coba unjuk. Nek bermain kacang. Iya. Kan sik yo. Loro. Aduh, Kowe nek ae kowe. ora. Gak, Gak iki ngomong gatel. malah penak. Enak sing ngukuri. Kok tak babon. Ayo tenang, makanya bekasih anak kan tak cedeti. Iya Mbak, wah iki Mbak. Nganggo kuku, Mbak. Gak oleh ya jene. Kok oleh. Kowe wis ikuti.
Soalnya enak upase yo kuning. Heeh. Bakteri. Bekasnya hitam. Iya. Kan bisa wae. Iya, gawene aku yo keten. Heeh. Wis biasa lara, ki mbok jojo nganggo paku ya gak apa-apa Mbak kowe. Kematen Gak apa-apa Mbak kowe wis biasa lara. tak bedaki yang rambut. Jojo ya Mbak suwen. Aku tapi nek disuntik mau aku. Kalau mbak ning kene ra suntik. Ora nek suntik Ini ini iki. jenenge nek dia apa? Hermang. Iya. Iya. Waktu sudah. Nah, aku dik kenane ape lara kok Mbak. Wagi Mbak. Loro. Loro iki. Sipet. Akeh. Munculnya enggak, Cuk? Munculnya. Muncul. Nah, nek kelenggek. Jangan lagi. Komedo. Lha kuwi Mbak. Nangis ora, tak kulit tisu kan sini. Aku nek Enggak irung. apa-apa, foto enggak? Wah, nek irung Amet. Wis tangkep plong-plong Nek ireng santai. Aku wedi kok. Kuwi soalnya nangis. Gak tau demek bagian irung. Nah, tak nangis guys kira. Gak apa-apa. Dia Pak None, Mbak. Iki yo disedot komedone. Oh. Cuma kan terakhir tak nggo mindoni nek aku sih yo tak sedot yo tak pinset iku mau. Oh, ngono. Nek iki tok mung apa kurang maksimal. Kurang sih. maksimal. Yo yo. Cuma tak nggo mindoni tok. Apa kaya diplotot iki dipijat ngono mau. Nah, guys. Ini alatnya. Oh, itu masker. Adem. Wis enak. Karet finishing. Ki masker aromanya apa? Iku sing kolagen, Mbak. Oh, kolagen. Terus Wis. Ger. 35 iso ngono apa gratis jemrantal. Udah sakal. Wis bar gaweane. Ning kene iki murah-murah guys, kena grape melok perawatan ning kene apa nek ini bulan iki ada promo spesial ya Mbak ya. Iya. 35 nek bayar iki nek gratis ya jerantal. Gas. Merapat. Tanpa dipungut biaya. Yes, jerantal. Enak. Ya, sok kapan-kapan kena dibaleni neh. Rai iki ya kudu diresiki guys, aja dimblok tok. Kumane akeh. Ki aku ki malah ngeri ki gaweane ning dalan-dalan. gimana kuning mataku. Aduh. Cuma Wes guys ya, Mbak Deni ora gratisan guys aku ini. Nek entuk ya jeriantal sok apa-apa nae bakal tak anu bentuk konten neh gak ya. Aku asine iki yo rusuh guys ki lho ning gone kene. Gung siap aku koyoke kok nangis koyo ngono. nek guys. Rai itu. Karo. Pri. Pri. Impot. Orang mataku kan nek kasih. Kenek ora le mangu sing rasakno kuwi. Wis aja omong nunggu mbok sampai pirang tahun guys soalnya cek terus.
Ya, matur nuwun yang sudah menonton channel Dinis Mawi sadonga rezeki lancar diparingi sehat seger waras panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.